Jalannya jalan bekas galian gitu, rada bergelombang. Ayo semangat. Ya. Ya. Pada makan makan. Ya jangan ngomong ya. Malah panas dan makan. Wis lebi termos wah wis. Sana ngalah sarapane. Ngalah mangane ho? Iya lho. Penting gone temawi kawen nggih. Lah kayak termosnya yo sak mono wis temu wis kok. Lah bebi rasane. Ya. Wes rasa kagian. Tumpuk terus, urung ana sak detik. Lah, lah kuat lah kae. Ayo, ayo. Ayo. Waduh. Wah. Lah lombok gedene sak menes sak dengkul kok. Mangkat to. Rapat ada kuwi apa mau ora dibencah ra kuat. Ra kuat. Angel bencahane. Alot. Alot. Oh, lemah ireng. Lemah ireng nek lemah kuning ya anu. Gampang ya.